mentang langkap murid ngenangin amit milir menyatakan lingkaran malak dalam pandam nun sarang Yogya maliki narya palupi surya putra narpati ngawangga mung sira satu ing arum ilining memanis hambale permelingkang cipta sun
merambah weh berhenti Rumah Saptias Manekung mustikaning Hapsari patine hanggung kayung yon madune ing ya jagat wasisaning Bathara Mayah Bathara jagat ya jagat dewaku sapandurat Janaka datan arsa kilapan ingkang lagya prapta aning kasatriyaning Madukara iki kaya putra kuing Pringgendani Arya Kaca negara ingkang prapta nggih Gatotkaca padha winanting karahayon prapamuning ngersaning pun paman kene nggih wong bagus Gatotkaca nun inggih paman pangestunipun paduka paman wilujeng lampah kula sembah pangabekti kula mugi kunjuk paman iya nggih wis ndak tampa karya bungah penggalipun paman para gage prayogakna lungguhmu wong bagus Gatotkaca sampun boten kirang sikit malih anggen kula marak wonten ing abyantur paduka paman Janaka tumuni matur kang tepaca mungguh apa kang dadi wigatine dene jeneng sira marak tanpa tinimbalan nggih Gatotkaca mugi dados ning kawuningan paduka paman sowan kula ing abyantur paduka paman ing kalanggan mangke kula kepingin badhe nyariosaken rekalanipun kula ngawat-awati dhateng lampahipun para punakawan anggenipun ing utus dening pepunden kuling Ngamarta Siwa Prabu Puntadewa kinden baya ngidhemateng pepunden kuling Ndrawati jebul dibaning padha ingkang kepingin ngayunaken dhateng Siwa Ndrawati boten ngemungaken para Pandhawa kemawon nanging negari Ngastina utusan dhateng Begawan Durna tuwin Kurawanipun satemah punakawan kalian para Kurawa sami Bandawalapati kuling kang bebantu dhateng para punakawan lajeng dipun sapih dening Kanjeng Prabu Kresna Ndrawati sok sinten ingkang kepingin badhe mbengi dhateng Siwa Ndrawati kedah saged ngaturaken wujudipun wahyu ingkang nama Wahyu Sri Cemani mila paman wanti-wanti mewantu-wantu satemah dados wewentean dawuh predikanipun Kanjeng Ndrawati kula kinen jemujug dhateng ing kasatriyan Madukara matur kunjuk ngersanipun paduka paman ing kalanggan mangke wanti-wanti dawuhipun paman dawuhipun Siwa Ndrawati ing kalanggan mangke perkawis menika katurna dhumateng paman Janaka mbok menawi paman Janaka sampun tanggap sasmita menapa ingkang dados kersanipun Siwa Ndrawati paman miat langening kalang iwan naglar pandamuncar tinol regakunang suram sorote tanpa adang kasonan pacaring purnameng gegono yen panjenengan mengkono ingkang dawuh pangandikanipun Koko Prabu Ndrawati aku bakal
mujuti apa kang dadi dawuh pengendikaning Koko Prabu Indrawati ngupaya marang mujuting Wahyu Sri Cemani. Tanah lakon iki jeneng Suringga suwanoning madyaning Praja Ngamarta. Matur marang Kang Prabu Puntadewa yen to Kang paman durung bisa suwan marang Praja Ngamarta. Lan tumuli matur kelawan Kang Ramamu Kakang Mas Werkudara. Kinen enggal rawuh marang negara Ndrawati dadi apa-apa yen Raden Kakang Mas Werkudara wis prapta jroning Praja Ndrawati. Oh inggih paman ngestaken dawuh. Suwang-suwangan dina iki inggih prang praca dawuh pangandika paduka nyuwun pamit nyuwun tambeng pangestu. Lungsen tak bebakali muga-muga lebda karyamu. Kakang Semar, Kakang Badranaya, Kakang bapak ketelik ana mati apa urip kae. Nek bapak iki nek yahine iki mesti kaya ngono kuwi kok. Terus sandhe terus melek-melek. Kok sing micek ngono dhewe yane. Terus sing ngempul karo sing ngirimi video ngono. Peh dheke meleke ngirimi video. Jajal sesuk sore jajal. Kakak kula. Wonten pengendika ing ngadhawuh Den. Tutno salahku jantraku Kakang. Aku bakal ngupaya marang apa kang dadi panyuwune Koko Prabu Indrawati. Inggih, monggo kula dherekaken, Gus. Aja adoh lakumu tak wangeni sak rubuhing landian yen kapengkok ing Pancabaya bayane ora bakal bali jalmi Kakang Semar. Mian langening kalang iwang makulan panggamun sarang Dinoler kekonang surem sorot tepat pandang Putra Pandhawa tata Gati Wisaya
Indriyaksa sara maruta pawana-pana marga samirana lan marayang Pancabayu Pancabayu wisikan gulingan lima ing latala lawase dadi kanca durung tau ngerti getis tetes daging stampe weruh-weruh jero babah nebani Bantala Gus. Ayo dene iki aja alok-alok kelangan kowe sapa? Raden Janaka balik buta para sangka digya kala padas gempal. Arep nang endi? Ngetutake marang tindak ing suku Kedheping Netra gregeting pengangen-angen. Ora wae mbacut kudu bali ah. Ora wae mbacut rada pali paksa. Wah, ora gelem keteglundungi gepeng nyawamu kowe. Petruk non aku kalah mungsuh karo buta kae. Kok kalah niku pripun? Lah niku ngomong buta alasan kaya ngoten sampean niku kalah niku pripun? Buta sing gedhi-gedhi men kathah sing pecah kali jenengan kok ngomong buta alasan kaya ngoten pecah niku. Kok jenengan kalah niku pripun ngono? Aku ora kuat mambu jarike buta. Apa ngene ulet dicilih ya iki? Nek ulet kae wis jaman Agustus sakjane ra dikumbah iki. Nyilih gone gepeng kok. Petruk jikukno gamanku. Nggih, teng pundi? Tak wenehke ning pinggiring sendang kae. Lah, kaya adoh meneh ta.
Gong, kowe lagi ngopo? Ngisingi? Mbok rada nengah Gong mau minggir yo ngono ngantek sundul barang ora ngalih-ngalih iki lho. Nikmate ning kene iki kok. Wah, ambune gaglakane iki ngopo kok minggat ngono lho Gong iki senengane kok. Ha wis cekno, lah ndara perang kok mlaku kowe ngeluarkan kaya ngono kuwi. Kowe iki golek ya apa? Golek panahe ndara. Lah kuwi, oh alah tak kira nang ngendi. Napa niki? Kudu Petruk iki kok gupak kuning-kuning iki mesti diajret Bagong ae. Kowe mesti mencret kowe. Ngantek marit kaya ngene panahe ndara ngantek kena iki lho. Alah ora sengaja kok. Sengaja karo ora iki melencet padha wae. Ora. Umbah sik iki. Ora. Dus nang. Wes iki ora tak truk matamu lho wes. Napa niki? Iya ya Petruk minggiro Petruk. Nggih. Mang tamatke buta lendang pecah, Gus. Saksana hamentang langkap. Murid Semareka den prayitna cemuris hambalik dititundha gagak ngarang mangsa Candala mangsa Candala gilar-gilar semetining tengah latar ing Kakang Semar dawuh menapa Gus pepuntoning tekadku tan semedya bali ning kasatriyan Madukaryan durung kasembadan mboyongi marang Wahyu Sri Cemani. Kakang kula. Ayo ndak kanthi jeneng sira Nganaga Sukma. Lajeng teng pundi niki? Swanane ngalang-alang kumitir Kakang pangalasaku dununging Wahyu Sri Cemani dumunung ning kahyangan ngalang-alang kumitir. Oh mekaten. Inggih kula nderek melu Kakang nggih. Kula niku jenengan tindak pundi mawon kula niku nderek kok Gus. Kula mboten ajeng nderek rombongan sanes kejawi namung panjenengan. Dasaripun kula keng mriku pun didalke. Kenggene Dik Narpa kula pun. Ayo Kakang, nggih monggo kula derekaken, Den.